Ana dawuhmu apa Mak Cangik? Syukur alhamdulillah wa syukurillah. Welan aku sak kanca cakrane ngrat Rembang kasembadan sowan maneh ana ngarsane prawarga ageng ing Desa Kedung Makam, Kecamatan Jatirogo, Kabupaten Tuban, Jawa Timur. Iya Mak, syukur alhamdulillah. Iki ujug kabule apa? Agenda rutin pendak taun ya kuwi kabeh para warga ageng ing Kedung Makam kene ngunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah taala adicara sedekah bumi utawa sedekah bumi utawa merti desa utawa bersih desa ngono ya Mak. Pinter-pintere mbah-mbah awake dhewe mbiyen gaweke event utawa acara kanggo anak putu tansah ngunjukke rasa syukur ana ngarsaning pangeran. Adicara sedekah bumi. Iki adat istiadat budaya Jawa warisane para simbah-simbah mbiyen sing pantes diuri-uri. Ngono ya, Mak. Kejaba ngunjukke rasa syukur uga kurmat marang Kaki Danyang Nyai Danyang cikal bakal Desa Kedung Makam kene. Upama dina hari besar nasional ki ibarate peringatan hari pahlawan desa kene. Ngono. Kejaba saka kuwi uga nilai-nilai kegotong royongan, keguyub rukunan, persatuan lan kesatuan sing ana. Katitik adat lupiya sing sibuk karo agenda pribadine dhewe-dhewe bareng ana acara iki. Wiwit ndek wingi kabeh para warga Kedung Makam tansah nyawiji dadi siji gotong royong bantu binantu mensukseskan adicara bersih desa ngono. Ya melu ndedonga melu memuji ya, Nduk. Muga-muga sapungkure awake dhewe saka kene para warga ageng Desa Kedung Makam nggone ngadani sedekah bumi, nggone ngadani bersih desa, muga tansah winantu karahayon adoh saka sukerta wangkel. Kabeh pinaringan bagas waras sehat wal afiat, gampang nggone golek sandang pangan, jinangkung diayomi dening Gusti Allah taala. Amin Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal Gusti Allah Maha Agung kang aweh pepayung pitulung marang kowe lan aku kabeh. Iya Pak. Muga-muga wayangan bengi iki berkah-berkah lan berkah. Amin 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 amin. Sembah nuwun dumateng Bu Kades panjenenganipun Bu Rusmi. Iya. Rada pangling karo Bu Kades no aku saiki mau. Kok pangling weh. Saiki saya glowing, saya glowing. Iya. Yo pirang-pirang tahun biyen wis sowan rene. Iya, Yo terus keseling ana Mas Kangko, terus keseling neh ana Mas Rudi Gareng. Iya, Yo ngene iki sing tak karepe diseling-seling ngono kuwi nok. Dadi para penonton men ora jenuh ben ra waleh. Oh ngono. Tahun iki awake dhewe supen tahun guri ganti dalang, terus tahun gurine ganti awake dhewe ngono iya. Oh ngono. Ora lali matur nuwun dhumateng ketua panitia panjenenganipun Mas Murtopo, ngono sekretaris Mas Irfan, Mas Fan. Juru tulis no. Bendara Mas Diki sembah nuwun, seksi keamanan, wah panjenenganipun Pak Agus Purwanto sak kanca. Ngono ya, Mak. Matur nuwun karo kabeh panitia sing ora iso disebutke siji mbaka siji. Matur nuwun karo Pak Wo, Pak Kami tuwa. Matur nuwun Pak RT RW BPD LPMD kabeh no. Iya, bengi iki tak gaweke piranti komplit saka ngomah. Panggung gamelan wayang sound system sak live streaming YouTube Sige Channel lan channel-channel liyane.
adat lupiya wayangan iki awan bengi cakraningrat kabeh ning iki mau awan tak pasrahke karo Mas Catur Jaya karo Mas Danang pralatane. Oh ngono. Heeh. Dadi awake dhewe mung bengi tok, wis luwih merdika, luwih penak no. Ngono ya, Mas. Iya ya. Persindene ana pira? Jek lu 4 6 7 8. Ana Biyuyun Sumira, Mbak Yosi Dian Pratiwi, Mbak Ida Lala, Mbak Putri, Mbak Indri, Mbak Lila karo Mbak Melani. Nganggo kuning-kuning lumaku kanthi wening. Iya, bengi iki disengkuyung digayengke bintang tamu sing wis go internasional nganti tekan Hong Kong barang. Oh. Sopo? Cak Yuda CS. Oh. CS. CS iki tegese karo kancane ngono. Tak kira karo Cak Semit. Iya. Diaturi munggah, tetep elok iringane perahu layar. Tumpakke praon coba kaya ngapa yo. Monggo Cak Yuda, Cak Mondol. Syukur alhamdulillah pinanggih kalian Cak Yuda suwe ora jamu pisan godhong telo. Napa menika? Suwe ra ketemu pisan karo Cak Yuda. Walah godhong telo kok rasane pahit. Napa niku? Ketemu karo Pak Yuda kok karo Pak Dalang Sigit. Hebat luar biasa. Pahit ngombene pahit ngombene wedang. Artinya ketemu Pak Sigit sebagai dalang kondang. Amin. Hebat. Sowan teng kedung makam nggih. Nggih. Pun kaping pinten panjenengan? Mboten saged kula hitung ngangge driji, menika pun langganan lawas. Wah, kula pun ping kalih niki. Oh nggih. Derekne panjenengan, dalu niki nggih derekne panjenengan. Alhamdulillah. Sing awal ya pawancet Lin Mas Tuwek niki wau. Pak Lasti. Wow. Kok rong pensiun ket yahene ya. Tapi nggih hebat luar biasa. Apresiasi patut diacungi jempol untuk warga yang ada di Desa Kedung Makam. Jatirogo Jawa Timur kok. Jatirogo Jawa Timur masyarakatipun guyub rukun dalu punika ngawontenaken bersih desa, memetri bumi, ngresiki desane lahir lan batine supaya adoh saka suker sakit, adoh saka memala, adoh saka bencana, manggiya kawilujengan, katentreman lan kabahagiaan. Allahumma amin. Sampean pinter ngoten niku. Lah gawa kanca kok mung meneng wae niku blek kok moncrot kon ngomong niku ya. Mboten sampe moncrot, Pak. Lah napa? Nggih mung cemet ngono. Iya.
Kok mung cemet kowe iki mbok usul-usul apa ngono lho. Iki kan ning desa Kedung Makam. Ya, Paham to kowe bulurahe sapa? paham. Sapa? Bu Rusmi. Wih, kok kenal. Ibu inggine Bu Rusmi. Bu Rusmi. Ayo gawe parian kanggo Bu Rusmi. Oke. Mangan bakmi karo tempe goreng. Apa wi? Bu Rusmi kula rokoke dereng. Lah. Lambe nek rong tau ditabok ya kaya ngono. Wong ki mbok ya jomploho, wong ki awake dhewe seniman ditimbali ngene iki wis seneng. Kok malah jejaluk? Kowe ditimbali rene cak mondol sebagai bintang tamu. Kowe iki ndongake apa karo warga kene? Mudin ya kon donga. Lho, iki acarane kan bersih desa ning Kedung Makam. Piye carane paring susurah? Piye carane desa kene ben maju? Disurung, Enggak karepku desane ben apik ki lho dikapakne. dicet. Lah. Kok iso dicet ki lho. Ben Ya apik. ora ngono. Kan iki ngono sedekah bumi utawa bersih desa. Desa. Ki caos kurmat dumateng kaki danyang nyai danyang sing lenggah ana ing desa Kedung Makam didongakne muga-muga padang dalane jembar kubure diapura dosa keluputane ditampi sedaya ngamal ngibadahe didaku umat Kanjeng Nabi lumebet swarganing Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Semono uga para warga caos kurmat dumateng wiwitan pungkasan ngandhap nginggil rinten kelawan dalu dinten 7 pekenan gangsal yahmene kopine dereng medal. Lah. Kuwi ya padha ae. Kuwi ndonga apa parian? Maksudnya dinten 7 pekenan gangsal kaleresan dinten Setu Wage. Pramila dipun hormati dipun suwuni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun sak ngajeng sak wingkingipun. Setu Wage. Nggih. Setu Songo Wage papat gathuke 13 cara hitung-hitungan Jawa Mat. Nggih. Pun cok pun pas. Kok iso? Lah angka 13 nek tak hitung Sri Lungguh Dana Laropati, Sri Lungguh Dana Laropati, Sri Lungguh Dana Tiba Dana. Insyaallah warga masyarakat mriki sugih Allahumma. Amin. Duweke akeh Allahumma. Amin. Utange lunas Allahumma. Amin. Anter kabeh hamine. Wong wajah-wajah mekar kok. Ngene iki awake dhewe ya melu seneng. Seneng wong ditanggap kok. Lho. Kok ora perkara ditanggap. Wong ki nuwun sewu nggih, piyayi Nggih, Jawa nggih. Wong Jawa ki enek tetembungan Jawa ayo digawa, Arab ya digarap. mula kang saka kuwi enten tetembungan sandang menganggo ngono. Nggih. Dadya sarana memangun diri pribadi. Mulane anggon saanggon ki kudu sing apik lho. Nyonto Pak Sigit. Nggih. Busana gagrak metaraman gawe surjan gawe blangkon ya ketok gandes ketok luwes ketok gagah merabu tur merbawani. Semono uga aku lho masih mung dagelan busana nganggo ngene ya ketok gagah ketok miyayeni dasar piyayine ganteng gede dhuwur lho pantes. Ya, Pantes nggih to Mas nggih. ya. Bareng kowe iki lho kok iso nuwun sewu. Wong nganggo surjan nganggo jarik kaya ngene kok endas karo blangkon gak akur ki piye to ki jane? Sirah karo blangkon gak rukun ki lho. Nyapa? Iki mau kok ngomah ya pas kok. Lah bareng nang kene kok kludul. Bareng nang kene iki lho hawane adem. Lah terus Ndasku maleh mungkret. apa nek ndas kok mungkret iki lho. Nuwun sewu nggih Mas Sigit nggih. Ajining diri kuwi Saka lati, ajining raga, saka busana, nek ajining awak. saka tumindak. Gene ya paham lho kowe. Ya paham kok. Ajining diri saka lati wong ki nek omongane apik, suarane apik, payune mesti ya larang. Ajining raga saka busana, wong nek busanane besus, busanane apik, pantes, payune ya larang. Contone enek Sapa? Pak Sigit dalang kondang. Ajining diri saka lati suarane lho apik. Apik ya. Ajining raga saka busana, busanane ya besus, apik. Mula payune larang. Rungokno kupingmu. Dadi angger suarane apik mesti payu larang. Iya, busanane besus, Busanane apik payune larang. wis mesti. Ya mesti. Alah, ya ora mesti. Lho. Kok ora mesti lho. Ora mesti. Saiki aku arep takon. Apa? Kowe ngerti sapi? Ngerti sapi ora? Sapi ya ngerti. Suarane piye ya? Wah, Wah, ngomong ngono tok to. Heeh. Apik po elek. ya elek. Tur sapi ke klamben ora? Ora no. Sapi ora klamben. Sapi ra klamben.
Lah ndek besar kae lho kok malah payune anak sing 100 yuta, 80 yuta. Lah iki suarane apik, busanane apik, payu 80 yuta. Ora. Oh iya. Swidak lho mentok dek. Kurang ajar. Weh, kurang ajar weh. Nuwun sewu nggih Mas Sigit nggih. Ora apa-apa. Aji ning diri ki saka lati, aji ning raga saka busana, nek busanane apik, suarane apik, payune larang. Lah aku kok mbok padake sapi. Wong kok mbok padane sapi ki lho. Alah nyatane larang sapi timbang kono. Lho, antarane menungso nek karo kewan ki beda, derajate beda ya menungso kuwi luwih aji, awit menungso ki makhluk sing paling sempurna, aji menungsane timbang kewane. Ya aji kewane. Lha kaya saji kewane karo Pak Sigit. Pak Igit. Menungso karo kewane si aji kewan. Aji menungso. Sampeyan roh walet. Ngerti no? Walet niku ilere sekiloe payu 3 yuta. Oh iya. Ilere sampean tadohi tawakno. Sapa sing arep nuku? Tawakne karo piye to? Ditawakne karo piye? Iler. Sinten tumbas Iler wong. Lah nek iler walet dinyang wong 3 yuta. iler walet sekilo 3 yuta. Pak Sigit. Pak Igit ilere sapa sing arep nuku? Iya. Aja meneh Pak Igit. Kowe kuwi lho karo kentang lho jaji kentang. Aku karo Pak Sigit tok jaji kentang lho. Aji kentang. Kok iso? Kentang diadai, dipikul gawa ning pasar, teko pasar dinyang wong. Lah nek kowe karo Pak Igit dipikul, sapa sing arep nyang? Batang kok dinyang. Bengi iki kok mlepok omongane. Weh. Bengi iki kok Bocah mlepok. iki ya Batang-batange aku karo kowe. Batang-batangne Pak Sigit karo aku kelincipen kowe rumangsamu iki kok iso. Lho kabeh-kabeh mbok pestekno. Lho ora kok dipestekno, kudune kowe kan paham, kudune kowe kan ngerti. Pak Sigit iki kan dalang. Lah sing ngomong tukang becak sapa? Lho kok malah sing ngomongi tukang becak sapa? Sing tak karepne, kowe iki sebagai dagelan. Nang kene iki kowe iki nunut dalang kuwi nuwun sewu lho sebutane wae kiai dalang. Dalang kuwi tugase ngudal piwulang sing luhur sing apik ayo dienggo sing elek ditinggalne. Mulane kowe aja nyepelekno pagawean seorang dalang. Dalang ki penggawean sing Abot, krungu ora kowe? Kok mencep malan. Dalang kok gawean abot. Abot, Dol. Apa ngangkati gamelan sampean? Ora. Apa masang debok sampean? Ora. Kok muni abot? Dalang ora ngangkati gamelan ora masang debok kok muni abot. Teko-teko lho kari lungguh karo cek. Kok muni abot? Ora perkara angkat gamelan masang debok kuwi ora. Ning aku sewengi iki ngomong, aku sewengi iki nyuwara. Lah sindene apa bisu? Wong sindene iki nyuwara teko esuk. Nyuwara aku melek, ora turu. Lah yogane apa turu wong ya melek teko esuk. Teko-teko karek Teko-teko karek lungguh karo cek. Ngene swidak dinyang ra oleh. Kok balik merono neh kowe iki. Kok muni abot iki abote ning Sik Mas nuwun sewu nggih Pak Sigit. Kowe iki aja kaya ngono lho. Awake dhewe sesama seniman, padha-padha nyambut gawene ning isore terop. Kowe padha karo menjatuhkan harkat dan martabat Pak Sigit sebagai seorang dalang. Kok iso? Sing tak karepne dalang nyambut gawene abot iki kok ora perkara usung-usung gamelan utawa nata debok. Maksude sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang cah kucluk. Ya ora iso. Kok ora iso lho? Suksese pagelaran iki ora perkara dalang. Lah perkara apa? Perkara genset. Lho sik. Jenset iki ora melu-melu mbok katut-katutke Kok iki. iso mbok katutne tekan genset ki lho. Saiki enek dalange, enek yogane, enek sindene, ora enek jensete. Opor garingan sampean. Pedhot nogorane sampean. Ya ora iso. Kabeh suksesnya pertunjukan iki gumantung marang solar. Ana jensete nek ora ana solare, jensete ora muni. Tergantung napa? Solar. Solar. Ya ora iso. Lah kok ora iso lho? Tergantung pom. Ngawur saya. Kok iso tergantung pam ki lho? Lah enek solare, ora enek pome, lek arep tuku nang ndi? Nggone bakul brambang. Ora enek. Berarti sing penting Pom. nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting tanah utawa bumi. Bumi luwih penting tinimbang pom. Nek gak enek bumine mbok encep ndi pommu.
Oh, penting bumi. Nek ngono sing penting ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Iki lho kok. Ya wis Bareng entek. tekan kono ya wis entek. Mbok parane mrono ya wis entek, Mas Mondol. Ratang diparani rono ya sewengi utuh mung engkel-engkelan tok. Lah tapi nuwun sewu lho Pak Sigit. Kula kalih panjenengan atawise kula kalih Mas Mondol nyambut gawe kok ning kedung makam ki padha karo ameng-ameng nyawa. Kok iso? Lah sebab ngerti apa ora? Bayan Kasdi karo Bayan Lasidi. Ngopo? Biyen niku nggih dagelan. Oh, ngoten. Bayan Lasdi niku biyen celukane Markos. Dagelan. Dagelan mriki. Oh, dagelan toprak ya. Asli dagelan toprak mriki kowe nek ngantek gak lucu medun didoni karo Markos engko. Aduh, mau ya ora omongke pisanan. Tur meneh omongane kan celblang-celbung to bocah niki. Ayo njaluk ngapura. Utamane karo Bu Kades, karo Binggi, karo Bu Rusmi. Wis pirsa piyayine burung. Urung iki. Lho. Bu Rusmi wis ditanggap kok iso. Kudune kan ya paham kenal karo sing ditanggap. Nyapa kon kenal karo sing nanggap? Lho, wong dagelan kok gak pengen kenalan karo sing nanggap ki lho. Lah ngono sampe kenal karo sing nanggap, kok jaluki urunan. Ora perkara kuwi ayo njaluk ngapura karo Bu Rusmi, piyayine sing pundi? Bu Rusmi lenggahe kang pundi nggih? Bu Rusmi lenggahe teng pundi nggih? Lah niku sing kacamatanan ka lho. Ayo njaluk ngapura. Bocah celintisan kaya Ora ditata krama. Raden Tata Krama. Ya nek kene lagi ping pindho. Lagi ping pindho tuwapok lambemu kowe engko. Sing pundi? Oh nggih. Kuwi lho, Bu Rusmi kuwi lho, sing enek tulisane polisi sektor kuwi lho. Lho. Kepolsek. Ayo Tang, kuwi njaluk ngapura. Bu Rusmi. Sepinten agenge gadan kula. Agenging keluputan kula. Agenging keluputan kula. Piye to lehmu muni? Bu Rusmi, sepinten agenge gadan kula, mugi-mugi sik ageng gadane Yuda. Agenging keluputan kula. Sepinten agenge kaluputan kula nyuwun pangapura. Wis, blangkon dicopot. Pun sampean idoni bundase. Karo nyanyi. Nyanyi piye? Ngene tak warai. Iki piye. Bu Rusmi kok nuntun montore. Montore disendekno pager, petuk Mas Mondol dikompo montore. Lah lagu Cucak Rawa lho. Tapi kan saire diganti. Iso apa ora kowe? Bisa apa ora? Lah Iki piye. Bu Rusmi kok nuntun montore disendekno pager, petuk Mas Mondol dikompo montore. Nang, Bu Rusmi. Bu Rusmi, niku lagu kangge panjenengan. Rada mundur sithik. Nggih. Iki piye. Bu Rusmi kok dikompo mondol. Aduh. Montore. Bu Rusmi kok nuntun montore. Montore disendekno pager, petuk Mas Mondol dikompo montore. Ngono lho. Aja dawa-dawa mari lali lho. Kamu tok lho. Baleni. Iki piye. Bu Rusmi kok nuntun montore. Montore disendekno pager, petuk Mas Mondol dikompo montore. Iki piye. Apik. Bu Rusmi kok disenekno pager. Sendekno pager sendekno Sendekno pager kok nuntun montore. Montore disendekno pager cah kucluk, petuk Mas Mondol dikompo montore. Iki piye. Bu Rusmi kok dituntun mondol. Kok nuntun montore. Kok nuntun montore. Terus Montore disendekno pager, petuk Mas Mondol, Bu Rusmi terus dikompo. Montore bocah kurang ajar. Bu Rusmi dikompo Montore. Bu Rusmi dikompo mondol. dikompo montore. Bu Rusmi dikompo montore. Wes, salaman terus rene. Cah Bu Rusmi, goblok. pangapunten. Terus kamprete. Nah. Ya duweke. Ngawur tok rene lho kok iso. Duitmu wis tak gawa. Wis digawa Pak Sigit ki lho. Oh digawa kono to? Wis, Ora salaman. omong wis. Salaman sing apik. Resmi. Kae sebelahe. Disalami kabeh. Kok mesti dengglek.
Terus rene. Wis terus rene aja kabeh. Pak Racik. Carik kok racik gitu. Carik racik. Munggah kene. Biasane Pak Carik jejere karo kami tuwa. Wong kok iso cengengesan rumangsaku. Wis pirsa to karo Bu Rusmi? Wis kenal to karo Bu Rusmi? Kenal bengi iki. Mulane awakmu kudu sarwa ngati-ngati. Nggih. Apa meneh awake dhewe menghibur warga masyarakat Kedung Makam. Warga masyarakat Kedung Makam ki warga masyarakat sing berbudaya dan pertaniannya di sini juga maju. Ana tebu, ana jagung, ana jati, tebu tegese manteping kalbu, jagung mujompring Hyang Maha Agung, jati satemah nemu jati diri ya warga masyarakat Kedung Makam. Wah. Kula niku nek kon nggotak atuk ning iki pinter. Ya to, Ndol? Apre dadi dhuwit kok. Lambemu. Lambemu kok. Bengi iki disengkuyung para presiden-presiden Cakraningrat. Komplit. Ora lali uga disengkuyung kadang-kadang Cakraningrat Fans Club CFC. Oke, CFC. Iki komplit iki Pak Eko, komplit ono Nawa ono Pak Janoko Saleh. Pak Janoko Saleh. Oh iya. Komplit berarti. Komplit menika. Umpami diwenangake kon milih Mas Mondol cara jampan gathukne ingkang pundi monggo. Nek Mas Mondol iki Mbak bentuke kaya ngono kuwi Mas Mondol niku. Nggih kados tutuk gula. Kaya tutuk gula. Ning selerane Mondol niku selera tinggi. Betul. Nek ora karo Mbak Yosi wis ora marem dekne. Betul. Wah. Sing ndi Mbak Yosi? Iki. Lho mripate. Kuwi Bu Yuyun. Oh, alah Bu Yuyun. Yuyun disendekno pager. Iki Bu Yuyun dikompo Mondol. Iki ra disendekno pager semende dhewe. Modelmu kok iso. Monggo Mbak Yosi semeneng Mbak Yosi. Meneng. Panas mlaku. Ora nggawa payung sandale diseret lamakane mlentung Surabaya keker ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbok Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalian warga Dong Makam. Terima kasih sampun nanggap Cakraningrat beserta dengan dagelan-dagelannya Cak Mondol Cak Yudo sing bagus, Cak Mondol sing kaya biawak. Kok kaya luwak. Aku iki kaya nyambik. Lah kuwi Kuwi tunggale kok iso. Mbak Yosi ndongake napa dhateng warga Dong Makam? Anje mugi-mugi sedaya warga Dong Makam tansah pinaringan berkah, selamat, sehat, bahagia, sejahtera. Amin. Masyarakatnya guyub rukun, Amin. desanya tambah berkembang, tambah maju. Amin. Pejabatnya sami amanah. Amin. Amin. Tapi niki desa rada enek huru-hara Mas, tapi alhamdulillah dalu menika aman. Perkara Sebab sampun kecekel. napa? Nah, niki pocong jadi-jadian lah niki larene. Masa? Lah niki sing dadi pocong jadi-jadian kan niki asline. Lah. Niki sing dadi pocong. Ya kuwi to? Iya. Iya. Ora kok iku. Ora. Lah iki ketemu karo Mbak Yosi. Etek-etek kuwi bengi tak jodoki karo Mbak Yosi. Lah, Kowe kudu gandrung karo Mbak Yosi yo gandrung karo sampean. Ya ampun Bapak Sigit. Piye? Niki kok mosok renek dagelan liyane to. Masa aku lo cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia terus mari ngoti jodoh nih karo biawak kadal anyang-anyang enak yo aku ndak cocok to yo. Aku yo malu tongko ya ampun. Pengarane aku apa? Iya, Pak. Biawak iki nek lanang. lah nek wedok. Nek wedok ya biawuk. Suampluk. Tak sampluk pisane kok. Saruk. Lah syukur we. Muni apa? Apa? Syukur we. Cacote kurang ajar. Ha. Kok iso muni kaya ngono kuwi? Ha. Ndak sopan, ndak pareng. Lah kowe duwe apa ora? Aku wis ora melu-melu nek iki. Ora melu-melu aku ya nan Ora omongan melu-melu. saru-sarune. Lho. Kok malah tekon duwe apa ora? Sik. Ngerti ngono, Yudo ora takon ngajak mondol, takon ngajak komet ngerti Nggih, ngono. ngerti ngono. Wis saru-saru asalae.
Kowe iki dikapane. Larang bramang timbangane lombok, Nduk. Apa kuwi? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Pecute diseblakne. Wis kebacut kapakne. Sepet-sepet sawune entah. Dimpet-pet wis ora betah. Kok aku mbok kenekno. Ngapa? Ora ngajeni wong lanang. Ya ben ora trima. Lho tak bales wing, Nduk. Ora trima. Tak bales we. Balesen. Aku tiba. Weh, Mas Mondol nuwun sewu wong wedok iso dimbok ngenekne. Kowe kenek KDMP kowe jelas we. Apa Koperasi Desa Merah Putih kowe. KDRT kok KDMP. KDRT we, kekerasan we. Aku tiba. Apa mau kapan? Wow. Wani. Kurang ajar. Oh, tak- Wong lanang ora duwe sopan tak santun. balas lho. Enggak boleh seperti itu. Kowe Aku demek yo kene. malu. Enggak bareng. Demek kan tak bales lho. Balesen. Ora isin dipersani wong akeh tak bales. Balesen. Bales tenan piye? Balesen. Wo tikten ono kowe. Hi. Kapamu kapan? Ndul, nggone kae lho, nggone kae. Nyapa sing mbok anu nggon kuwi nyapa? Iki ni ora wani. Nyapa ora wani? Dilindungi badan hukum. Apa wi? BH. Kena pasal kowe Nah, ngono. pasal kowe malahan kok. Digandreng Dal. Ayo, iso ora cara ketoprak? Masa aku ya Iso ketoprak bareng lho. Lesan. Kene iki nggone ketoprak lho ngawur kowe sih. Duduk. Duk. Duk. Wah, ya kaya satriya budaya. Satria saestu, Kaya satria. toprak todan ya pisan. Tanjake wis apik tanjake. Apik tenan lho. Arep mulai iki. Gila kita arep ngomong. Duduk. Sabar. Gawe suasana sih. Ya, Duk. toprak larang kok. Iki lho kita esok. Dialog ki dialog. Duk. Arep lekas. Iki lekas sawit. Mulai iki kita enak delok Saiki. Uma Umie. Lagi lho. Ekspresine wis ketara. Betul. Lagi lar ngomong. Duduk. Urung bae. Duk. Gila. Meh iki meh. Sing arep diomongne wes. Gila. Duk. Muni tok pisan ka sak tonyo cangkemmu kowe. Toprak sewengi tak tok kae. Jane apal dialoge Iso apa ora ora? kowe iki? Ngetuk ki mau enak lho. Ngetuk menak. Ayo, ngomong-ngomongan. Omong to, omong. Lakon cara iki gawe lakon apa? Sri Tanjung apa Sri Uning? Ning Tuban ya Sri Uning. Oke. Wah aku rene asline golek Sri Uning kok. Weh, Sri Uning kepethuk karo Wirmiji. Wiratmoyo. Moya. Wiratmaya. Wiratmaya Wirmiji. Sing apik lho. Sing apik. Sing Kene nggon toprak lho. Iya. dialognya wis hafal to, Mas? Apal Kan wis toprak lho. ditulis to mau, wis diapalne to. Apa meneh nek iki kan daerah Tuban. Daerah Tuban itu identik dengan kesenian tradisional pantura, ketoprak, tayub dan lain sebagainya. Iya. Sale Jatirogo iki nggon ketoprak. Nggih. Seruning lho Mas, jong isini-isini. Iki kok dadi Wiratmoyo ketemu karo Seruning, ngono ya? Iya. Hafal ya Iya. kata-katane mau. Jatirogo, Tudan ini kan daerah-daerah ketoprak to Mas Mandol. Kondang ketoprak iki. Lah iya. Oh dadi Wiratmoyo, ya dadi yo kudu sing gagah proposo. Ya ya Wiratmoyo. Apa meneh daerah Tuban? Diancuk lah ngomong kapan. Nesu terus. Mana marah lho. Wiratmoyo lah aku ngomong kapan. Ketoprak iki ngene lho sing apik iki lho. Oh, Nah, disiarke kalau sik nganggo lho. Walah, alah. Lah, Gelar gebyar. Sugeng dalu sing pemanggihan malih kalih ketoprak. Cakraningrat. Dalu menika mendhet ira-iran. Sri Huning Mustika Tuban. Yen ra penting rasah we anak. Kok nggo
iku parian. Ibu dening Sri Huning kaparagani dening sederek Yosi Dian Pratiwi. Bintang tamu dalu mriku sederek mondol minangka bintang tamu dalu menika maragani dados ula. Ula nyembur ndasmu. Dobel Wiratmaya. Wiratmaya dadi ula. Dobel Wiratmaya, tapi asline Wiratmaya. Iki efisiensi anggaran. Lah pas perang ketemu karo Batik Madrim, malih dadi ula. Oh iya ya. Mondol minangka Wiratmaya. Prajurit Danang CS. Mas Danang mange. Aja turu ae lho nang wayahmu. Mas Danang melu. Emban. Iya, Emban toprakno Emban. Lila Indri Putri Melani CS. Cita-citamu tak yo mban toprak lho mbiyen. Sutradara Siap. Pitoyo. Weh. Pak Ida ya weh. Kados pundi kan? Lagi ngerti iki aku nek sutradara. Yo, mantan sutradara sitok iki. Kados pundi kan caring cariyos Sri Huning Mustika Tuban dening Cakraningrat Budaya. Kula aturi mirsani ngantos purnaning lampahan Sri Huning Mustika Tuban duar. Janjane wis sak petara suwe. Bisa ya iki. Urung. Engko nek wis wayahe metu. wah kuwi ketoprak arang-arang tanggapan. Ngenteni iki sik. Engko nek wis apa bisa ya ngono lagi kuwi muni Bisa bisa. ya iki. Omongannya kono. Oh iya, saka kono. Kok rumangsaku bisa. Nah iki serune udarasa. Udah rasa. Janjane wis sawetara suwe. Olehku nandukake tresna marang Kang Masku dhewe. Kakang Mas Wiratmaya. Ning apa ya bisa ya? Aku kelakon sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Yo. Yo. Kek terus piye lho? Rasaku iki. Wir. Oh, aku ki tresna karo Kakangku Wiratmaya. Ning apa ya bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Yo, wayahmu lho. Gusti Kang Akarya jaga. Kula nyuwun, mbok menawi tresna kula saged dipun ijabahi. Wayahmu lho. Wayahmu lho. Aku lho Wayahmu metu ki lho. Bisa ya iki. Tuk. Kang Mas Wiratboyo. Wiratmaya kok Wiratboyo. Lho kuwi congormu kaya boyo. Oh, arep ngarani merongos aku. Iki ora merongos ya. Apa no Kang Mas? Iki raiku sing kemunduran. Lah mbok tijokne. Gandrem dal. Putri. Ayo gandrung sing apik. Ayo. Putri. Ya. Semono dindingane Putri. Putri. Marah ya. Aku lho sapal. Lah mbok menawa. Lah tak kira arep sapa manis kaya slira. Sira. Putri. Diulusik. Kowe mangan apa lho? Mangan kulit kacang. Wis rauman kacang karek kulite. Iya. Ha. Putri kang sulistya ing warni. Kakean. Sulistyeng. Ora nganggo ing. Sulistya karo ing digabung Sulistyeng. Warni goblok ora umum. Putri kang sulis yang warni. Diselingi omongan. Omong terus karo omong-omongan. Yayi. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sira. Alah. Taman Keputren. Makam Pahlawan mendembokmu kuwi. Taman Keputren. Enek wong kasmaran jak ning makam. Yayi Sri Uning. Kula wonten dawuh Kang Mas. Ana ing sakjroning Taman Kaputren kene sliramu bakal tak prungrum tak senengke atimu supaya kowe uripmu ana ing alam daya iki dadi wong kang paling Beyo kaya nuntun wong picek malahan.
piye to? Sing mesra ngono lho kok malah tuntun-tuntunan arep budal ngemis iki lho kowe iki. Ya digandeng ngene. Gobloke ya ampun. Enek toprak. Alah. Piye to iki? Kok mau Gandengane iki lho. Ngene lho. Walik. Ya Ngene anggota ketoprak ngene kok pijer utang juragane terus. Kok dasmu lho engko. Gandengan biasa ngono lho. sing apik to, Mas? Marai emosi suwe-suwe. Yayi. Waduh. Awake dhewe iki diibaratne kaya truk. Kok iso? Awit. Awit Oh, awet. truk mono ana sing gandengan awit. Upamane yen awake dhewe ora gandengan awit. Wis ana ing pirang-pirang dina iki aku awit. Alah. Kuwi ketoprake kentekan kata-kata. Kakean awit kowe iki. Aja kurawat awit Ayo. ae to. Aku ngenteni ndang awit. Sing apik. Nano. Piye? Piye? Nano. He. Sri Huning Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban kok Tuhan kuwi to. Lah iya wong Tuban kene iki yo seneng nyembah Tuhan. Oh iya. Sing apik to kata-katane iki lho. Unyeng-unyenge kok akeh to mondon. Masa? Perhatikan lho, aku gumun nek iki. Piro unyeng-unyenge kuwi? Hitungan. 5, Mas. Mosok 5? Heeh, lho. Coba jajal hitungan. 0, 4, 5, Mas. Ngawur ngene kok 5 genah 6 lho lho. Delok. Masa? Endi to? 2, 4, 6. 6 Mak Sigit. Masa to 6? 6 nggih, Kok tak Kak. hitung 5. Sampeyan ngitung ora? Bapak sikit kon ngitung jajal. Hitung. Ora ketok kok kene kok. Lah ya ra. Sampeyan delok sik to. Wah, kleru iki ora 6. Pinten, Pak? 8 jiro lu 4. 4 mo 6 tu 8 ngono kok. Oh, Wah, akeh men wong cacat kok kowe, Jo. Iki nek dagelan yo katarak, pesinden yo katarak, dalange malah kena penyakit karak. Katarak. Lah kok iso? Ngene ngomong 5, 6, 8. Sing bener iki lho 20. Iya. Kok nesu ngono kok nesu. Ora oleh nesu. Apa enek lho wiratmu yo unyung-unyunge 5. Genti Sriuning sing nembang. Ya, genti Sriuning. Putra Kanjeng Sira Lawe. Alah. Anak aja kerep-kerep. Pak Carik pengen. Carik gong rabi ya, Dol ya. Ah, wong paling rugi ya Pak Carik iki. Kok iso Pak Carik rugi? Bayar larang-larang kok gak iso ngrangkul. Cecuk-cecuk Pak Carik, Pak Carik ndang rabi. Cecuk maku. Aja cedak-cedak. Ambu batang. Wong ngarani aku batang. Lah apa? Iki ora batang. Lah apa? Calon batang. Oh sik calon ambune kok ngene iki. Lenung. Tak prangkong bajana Wih. Aku tak lenggah kene ya, Mas. Ya Iya, ya. ampun, ternyata ya. Enak. Wong pancen ya lungguh ning nggen pupune kekasih kan. Ya. Mesra. Aku tresno karo Aduh, mondol. Ngono kok jarene kuat larang Brambang timbang Lombok lho. wong lanang. Nek mangku wong wedok. Wong wedok iki anteng. Wong lanang ya kuat. Lah iki mau. Wong wedok dibangun ngene. Akhir kon yo keri. Ora kuat. Wong lanang ngger keri wis ora kuat ya. Dasar lemah. Modelmu. Ayo dilayu genti. Gandrunge. Bebelo. Ngebelo. Bebelo. Arek bebelo golek kanca ngebel. Oh iya. Betul. Bal. Bebelo Wiratmaya. Sik tenan. Apik suarane apik, raine sing elek. Aku Suarane apik sing elek. Raine. Aku lak wis omong nek pengen apik dicet.
Diceket yo angel iki. Tan wurung sriuning gundul. Gugur. Gugur terus digunduli. Oh. Dadi kusumane. Masa lali aneh. Dunggahne. Terus tampane kendak entak dung dung terus kowe kok dadi cikal, carane. dadi cikal. Cakil. Ya kayak biasane, ya ta, masa lali. Jalukan ki mau jalukan. Jalukan saka Bu Resmi. Masa Heeh. Bu Rusmi request WA iki lho iki. Nah. Mas Mondol mengke dadi cakil. Lah, Peranan karo cakile Mas Mondol ya. bangsa Serkan dicakil. Macak sik, macak sik. Oh, ben ora logro diganjel. Mangap. Oh, ini adalah. boyor mentus cakile. Cakile kakean poso iki. Jan apik tenan cakilane. Jos, jos. Kaya anggono. Weh capeng. Apik. Apik. Bolan Sriwedari ya. Loh, Lah. delokne lak ngiler. Dal. Pun pecah cakile. Pun pecah. Urung perang kok. Urung perang karo Janaka langsung pecah cakile. Dibacotke tetep banget seriune nggih. Oke. Lho, cangkeme ambek pangan. Iki cangkeme cakil. Iki mung cangkemmu. Iya. Aduh, wis kadung kepangan. Kuwi jenenge dumbek. Seriune. Oke, niki mengke digarap Sortayo. Siap. Wonten ingkang badhe nyumbang lagu badhe menika nggih. Oh, nggih, siap. Saya sendiri nih. Oh, Berteman toh, Pak? Oh, ada temannya. Ya sing saka Jatirogo kene, Dri. Digarap Tayub Tuban. Nek Oke. Tayub iki nganggo halo. Halo. Seriuning kopi jahe. Coba Mbak ya sisik. Metoke kopi jane iki, Pak. Nggih, men kaya Karniati. Halo. Halo. Seriuning kopi jahe. Ayo ganti Indri Buwantika. Indri Buwantika. Halo. Sri Huning kopi jahe. Wah, asik. Buka bonang Mas iki. Yo. Sri Huning karya Ki Haji Sukron Suwondo. Sesarengan gandrung ngesti laras. Yosi Dian Pratiwi. Huning mustika tuban
swara sindir ya. Nike dikek eko sithik, Guys. Marang Raden Wirat Mbaya Kang wes prasaja nandur brangti kaya Karniyati. Rembulan wis
Nek nganggo bar nembang no tangane sindire ngene terus sing bisa nggo numpake sampur. Sarene gak enek sampur ya. Wah, ya. Hebat. Wah, Mas Bari karo Mas Kepeng nek ngendangi tayub bae. Luwes saestu wae. Tenan, cakrane ngrat iki kok ngendangi tayub ki iya. Mirasa tenan ya. Heeh. Pancen Mas Rabi to. Bari. Mas MBG. Mas Bari apa? Mas Bari ganteng. Ganteng. Mas Bari ganteng. Nggih. Hebat. Ngapunten Pak Sigit, saderengipun nglajengaken lelagon Nggih. wonten ingkang badhe pisumbang lagu saking kadang-kadang panitia Mas Oh, Mas siap. Bayan Agus. Oh, nggih. Mungkin diaturi minggah wonten ing pepanggungan. Lah monggo mungkin dikancani Mas Fan ya ora apa-apa. Siap, nggih. Monggo Mas Bayan Agus. Turuk. Bareng derek. Turuk. Monggo para kadang-kadang panitia. Haya. Ewa. Wah, luar biasa. Blangkone Mataraman, Nggih. wah ketok le luwes, ketok le Kula niki demes. kangen kali jenengan makanya kula langsung beto blangkon. Sami. Sugeng dalu boleh Bu bocange. Dalu Mas Agus. Nggih, niki asine warga masyarakat iki ngentosi bonusane jenengan. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Bonus napa to Pak Agus? Dalam soalnya pun duka ping pinten nggih, ping 9 menawi nggih teng mriki niki. Lah diselingi. Kalau biyen mun ngomong nek beruntun tanpa diselingi lho delalah ya ben ganti suasana ngoten Oh, nggih. nggih. Ampun kula terus ndak do waleh. Nembang napa menika Mas Agus? Napa nggih nyuwunane Mas Go masyarakat mau truene gulu pedhot. Lho, gulu Nggih, pedhot. nggih. Oh, nggih sing kaya dienggo jaranan niku kula wau. Berarti duet kali presiden napa piyambakan? Nggih Duet mestine niku, nggih. duet, Duet gulu lah pedhot niku mestine. duet. Weh, duet. Coba nek duet karo Mbak Ida Lala no. Karo Mbak kuwi lendal Mbak sapa? Ali Mbak sinten? Mbak Ila Dada. Ida Lala. Iki lho diarune sik terus lagi omong lah. Wong urung bar ya mbok jawi liko ngomong. Maksudku kesempatan kowe ben lucu ngono lho karepku, tak kei kesempatan. Alah. Bareng ndase diwene tisu kok malah klomoh tisu kabeh. Sirah ki tukul rambut, kok tukul tisu ki piye to, Mas? Sing apik sing dipasangi tisu kuping loro, mripat loro, tutup tisu. Apik. Malah kaya pocong. Nggih, Mbak Ida, dalu Mbak Ida. Wilujeng dalu. Alhamdulillah tinimbalan warga Kedung Makam. Niku Nggih. bersih desa. Ndongake napa dateng warga mriki? Wonten Pak Agus. Nggih. Dusunipun Gemari Paloh Jinawi. Amin. Warganipun pinayungan rahmating Gusti Allah, kebak berkah sak teruse. Amin. Nah, lagune Gulu Pedhot irama Banyuwangen berarti ini. Oh, digarap manut Mas Kepeng. Kuwi pengendangnya luar biasa ya. Banyak yang mengidolakan Mas Kempeng. Wah. Sinden iki Do mengidolakan apa meneh Sing Kepeng angger anu, gelem ngendang pesta jaipong nganggo ngendang helm jaipong, wis. Wah. Kowe ngerti Kepeng pas ngendangi ning Tawang Mangu mbiyen. pripun, Mas? Aku tak ngendang. Asik. Asik karo miring-miring. Pancen Mas Empeng iki teraya kepeng. Deh. Gulu pedhot. Oke. Pelok boleh, selindro boleh. Iki ora nganggo musik lho, Cak Mondol, Cak Yudo menika. Loh, Kedai kan damel musik to Mas Kedai. Menika namung balungan biasa, saron, dembung. Walah yo marayo. Seneng kuyung bas. Cakrane ngrat kok padakno. Kenapa? Kalau cakrane ngrat kenapa? Tolok ukur. Oke. Nggih. Coba kaya ngapa? Gulu pedhot, Cak. Ya. Marayo. Asik. Monggo Pak DPD putra iki. Yo.
cilik arane pasir. Kasir Watu kambang keli ono ning pinggir. ning pinggir. Durung ketemu aku wis kloso naksir. Kelisian koyo kelangan pikir. Betul apa kuwi arane keluku. Disikari di para tatu pitu. Awan pengison sing bisa turu. Demen liko ngomong sing kewetu. Arang-arang bakar gedang nganggo geni sampai kering awakku iki mikiri. Gedang rojo satundun dipangan codot timbang urung alu wong kuluku pedot. Kadang sawi enake urip kuku. Ati iki kaya wong kanggo liko. Kadang sapa sadurung diberi-beri. Yen ora percaya badan kaca iki. Tutu watu yang cilik arane pasir. Watu cabang keli ono ning pinggir. Durung ketemu aku wis kloso naksir. Kelisian koyo kelangan pikir. Betul apa kuwi arane keluku. Disikari di para tatu pitu. Awan pengison sing bisa turu. Ngomong riko ngomong ora kewetu. Areng-areng bakar gedang nganggo geni sampai kering awakku iki mikiri. Gedang rojo satundut dipangan codot timbang urung alu wong kuluku pedot. Kadang sawi enake urip kuku. Ati iki kaya wong kanggo liko. Kadang raja satundut diberi-beri. Yen ora percaya badan kaca iki. Bang urung alu wong kuluku pedot. Percaya badan kaca iki. Timbang urung alu wong kuluku pedot. Percaya badan kaca Luar Luar biasa. biasa, luar Sembah biasa. nggih. Wah. Niki wah, wah. wonten ingkang request Guru Pedhot Sidorondo pamit mulih ning mboten enten jenenge sinten kala wau menika. Nggih. Sampun Nggih. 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 Bejake nggih kula undur diri Oh, sewa nggih. seliput dalu nggih. Siap luar biasa. Siap, Matur siap, nuwun, siap. matur Matur nuwun. nuwun sangat. Mbah nuwun. Mas Agus niku TikToke jualan obat-obat pertanian, Mas. Oh mengata. Nggih. Oh, nggih, nggih. Wah, nyawer pesinden luar biasa. Mas Agus sih. Ya, betul Mas Agus, Mas Agus. Perantara ngene lho sembodo wis nyanyi Betul, nyawer. Mas Agus sih nyanyi, nyawer. Heeh, terus sembah nuwun. Wah, mondol ento. Mondel yo Oke. oleh tuh ternyata. Alah barang. Baca Agus. Adil ngono jenenge. Obate laris, nggih sampean tumbas setunggal nggih ngobati mondel. Kula pesen rondap tanggung rondap mondol. Wah, hebat.
Luar biasa. Luar biasa swantene nggih saya. Gulu pedhot. Nggih. Kanca-kanca cangkrene didadak alhamdulillah ya iso lagi pisan iki lho. Napa nggih? Weh. Walah ya piye meneh pancen ya tolok ukur. Nek ora cakrane ngrat ya Wes, ngasih. Cakraningrat Indonesia. Tolok ukur. Ala ukur. Saking Pak Wo menika. Apa juragan tebu niku. Wis jelas nyawer niku wau pun disiapno dompet tok. Wonten titipan nyuwun gending saking pendarat putri. Weh, njenje. Wah, saking pendarat putri. Wah, lagune elokno iki. Negara Angin karo Wah, sangar. Lestari. Wah, iya. Weh, negara angin iki orjen lho, Lestari ya orjen lho. Tari nganggo musik lho ya. Musik wadah. Ono katresnan sejati barang ku nggih. Alah. Iki disimak Mas Saiful Sawu Jajar. Salam Farm. untuk Mas Saiful Sawu Jajar. Nggih, wingi sapine wis teko nggone Cak Yudo ya. Nggih, kula nggih tumbas mriku, Mas Mondol nggih tumbas mriku. Alhamdulillah. Aku melu nyimak kanca-kanca sing tuku ning Sawu Jajar Farm datane ning aku kabeh isane ngerti. Nggih. Sembah nuwun Pak Kasmani Ketua CFC nggih. Nyimak sembah nuwun atur salam katur Pak Eko sekalian lan sedaya kadang CFC Tuban ingkang kepareng rawuh merapat wonten lokasi. Nggih, sembah nuwun. Pak Waris Sugiono Surabaya nggih salam nggih kanca-kanca CFC. Walah ya jebule HP ku ki rada angel sinyale ning kene iki. Nggih, sami Nggih. Coba sing nembang. Wah, iki nek sing nembang nek ora rame-rame karo goyang-gayeng ora marem iki. Nggih, napa to niki tembange, Mas? Loh, ada Mbak Putri, Mbak Indri, Mbak Lila sama Mbak Melani. Walah Mbak Putri suwi ra kembarane Putra to niki. Nggih, kok ero ae. Alah, nggih kula awur. Ngene coba meneh. Aja ninggal Aku trimo bonceng wiwit budal sajine bebarengan bareng-bareng lambe abang terus kegiatan roh liyane mbok aja ngece lamun ngece kewelah tembe gurine roh liyane mbok aja ngece lamun ngece kewelah tembe gurine luar biasa. biasa wah Dipinakani lagune ning dibawani nganggo pangkur pelok. weh gentosan nggih berarti Nggih no. Kangen kutan po upama kawiwitan saking Mbak Melani. Nah, Melani, menika Melani. calone Cak Mondol terus ora sida. Duk mondol kowe Duduk mondol kowe kok gleleng. mondol toprak Mondol AB. Pripun kok mboten sios kalih duwe bojo pelawak niku nyenengne lho kok mboten sios. Mangke kula WA mawon, Pak. Oh iya. Mas Mondol di WA nggih mboten saged wong gadahe WC. Coba Mel, ayo kok tibane dino ya Mel. Kangen kutan. Ayo. Kangen kutan po upama Pangkur. Mungsli mung sliramu kang dadi telenging ati oper Mbak Lila. Aper Mbak Lila. Lila iki biyen cita-citane pengen Mban dadi toprak. mban ketoprak Bakti Apal. Kuncoro Bakti BK. Kuncoro. BK. Nek ketoprak disingkat-singkat jenenge BK, iki Bakti Kuncoro. Bakti Kuncoro. Nggih. Oh iya, Kok kuwi apal. WM Pak Mondol. Wahyu Manggolo, Pak Mondol. SB Napa niku? Satrio Budaya. AB apa AB? Agung Budaya. Nek rawan bengi. Nek BF. Alah. Ora enak. Ora enak. Ora enak. Toprak kok BF ora enak. Tuwapuk cangkemmu iku. CB Cakra Budaya.
Ayo coba lila. Nila CN sakrane ngerat. Iya iya. Rek ngawur. Ayo. Was lawas anggonku Dani Bekal. nunggu Perkembangane apa wesat to Lila tak akoni. Terus Lil, neng Lil. nanging namung Ayo Dek. Saking Pak Yanto Prambanan nyimak live streaming. Wah, nggih, nyuwun podang kuning. Oh, nggih, nggih. Perkembanganmu tak akoni ya Lila. aku iki mbok Wah, saya kendel. Genti sing saka Jati Kelabang. Jadi ya. Indri. Indri. Ngomahmu kene pirang menit? Indri. kalih dosa Pak Wow. Oh alah. Kalih dosa jam. menit Menit. Wow. Terus. ngelingono nalika dina kepungkur Oper Mbak Putri. Tri. Heeh. Iya lali ya. Ya Tri. Anak wis gede ya Tri ya sing akhir ya. Wis iso berangkat. pun Lah bapake sapa? Alah dapal. kebarengan pak Oh, saudara. Pani karo sampean saiki Mas Bagus. Wah, didikanku sukses. Bagus ya, ben kan umrohe bareng ya Tri karo kowe ya. nggih sarang Gus rungokno omongane Tri iki. Putri kok Tri. Lah njeluk kan ya Tri disingkat ngoten to, Pak. Bagus umroh turu ning hotel ngipi girap-girap. Ono bagus. Rumah kula jegur neraka, Pak. Ha iya wis. Marah ya turunan saeton dadi ya Ngimpine selek jegur neraka. Dijak umroh ning hotel Madinah ngimpine jegur neraka rumasane iki. Seliramu. Tri, terakhir Tri. Sliramu nate ngendika Lah neraka iki bentuke piye Gus? Kados ruangan lampune kelip-kelip. Kaya remeng-remeng ngoten lho Pak. Alah, nggon karaoke. Ya kuwi ya neraka. Malah ngerum. Ayo Tri. Nano. tresno lair terus sing batin Dijak umroh tekan Madinah bareng ngimpine isih ngerum. Oh alah. Iya. Lagune Denok nggih, Denok. Menceritakan kasih sayang seorang ibu terhadap anak ceweknya. Wah. Coba kaya apa? 4 bidadari kon jogete men kaya ban-ban ketoprak kaya BK ngono ya. Ayo, heeh. Coba kaya apa? Ayo Mas Kepeng. sayangku sing
Oke, matur nuwun. Pegelaran wayang kulit malam hari ini disiarkan 7 channel secara bersama-sama. Oke. Sigi Channel, Lawu Atmaja, Galeri Sinden Indonesia, Lawu Srikandi, Jack AV Multimedia, Juve. Lisaning Ayu TV, karo Wayang Nesia. Wow. Cak Yuda, Dawuh. perkara geguyon kok sambungin gara-gara nggih. Siap nggih. Kula tak mbacutke lakon riyen Lah, judule sumangga. Sirnaning Angkara Murka. Wah, Cawe sesajimu ndak nampa duka tak derekke, Mak.